Kapal enong dasu wah montrat utamu. Pun ngantuk napa dereng? Pun ngantuk napa dereng? Engko temen bujana jam 5 esuk. Oh, pelawak itu blek kayaknya. Wong derang-derang kok cek takon ae. Abang biru lampune desko awak kuru mikir bojo loro. Bojo sing enom dulur njaluk disayang, bojo sing tuwek pentile ilang. Jare wong Mulyareja enek sing pentile kari sisih. Asik. Ayo. Ayo kowe. Meh 3 tahun gak ngidung. Ngidung pisan digarap karo arek-arek. Lah iya. Nang Polorejo tuku iwak bader Perawan Mulyareja sikile njeber-njeber. Tapi manis. Guyon kok iso. Alon-alon pokan kelakon. Sepayung wayah jam 4 gelaro kloso ya iya amit sewu mbok bile lapak nyuwun sepura mulane Surabaya disebut kutha pahlawan. Sadurunge taun 45 digawe ajaan perang ya iya.
tanggal 17 Agustus taune 45 Indonesia wis katon dekaya iya sing diproklamirno dulur karo bapak pimpinan kita rikala semono Insinyur Soekarno oh iyo hae ya iyo iya iya iyo aku nek nonton zaman kemajuan wong sing seneng arek nonoman dasar anake wong mampu dulur tumpakane sepeda montoran ngalor ngidul nyebut-nyebutan gayane arek lanang saiki ngebut-ngebutan rambute gondrong kate nganggo kalungan nganggo celana lepis kaose abang gonceng arek wedok dadi perhatian kedadean dulur arek wedok dijak goncengan penggaweane ngalor ngidul tanpa tujuan akhire arek lanang ninggalno adat ketimuran oleh 50 arek wedok meteng angguran pikirane arek lanang tansah kebingungan sebab nontok bobotan wis 5 wulan akhire arek wedok dulur minggat tanpa pamitan nok tengah dalan bunuh diri nyemplung kobokan. Terima kasih matur nuwun alhamdulillah dan barokah malam hari ini malam yang cukup sakral sedekah desa nggih padahal nggih sedekah desa adalah nguri-nguri leluhur sing babat desa mriki bengi iki ditanggapno wayang sore wis digempur karo campur sari saiki bar campur sari ngremo bar ngremo niki nggih campur sari neh tapi mboten campur sari kaya wau campur telek ayo cak lakokno cak aja rokokan kok masuk ke daging cilik bari ya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik dibuat pacaran, pacar yang baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, ceritane wayang Ramayana, Ratu Buta
Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan taman Sinta dijak mulai konangan Indrajit lan Pate nek Anoman ora wedi gete ngalengka dulur ketoke kobong togok belung pating pelenggong ratu buta ora wani metu sebab negarane wis dadi awu siji maneh karo critaku kenal arek wedok sing awake lemu kenal sepisan ngejak mlaku-mlaku ngomong sakecap caku trik rabiyen aku kedadean dadi kemanten baru bojoku ngejak berbulan madu jam 1 bengi ngejak nutup slambu jam 4 esuk ngremet-ngremet sarungku cekap semanten sairang kula menawi lepat nyuwun sepura Irian Jaya tanah Indonesia sekali merdeka tetap merdeka alhamdulillah tutuk enggak ya kira sing temenan ing para eso jagone kluru rame suarane pating gemrusu aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parane manuke ngoceh ana wit-witan pating cemluwi suarane katon asri donya saiki andeng-andengmu nisore lambe yen tak sawante malah manise apa kowe sono sing duwe sebab aku tresno karo kowe para eso jagone kluru rame suarane pating gemrusu pating jemluwi suarane akaton asri donya saiki ayo kisinan lah lapo kisinan lah iki gamelane wis mandek lah nek gamelane mlaku lek nabuh piye-piye toko trik gamelane lho sentek lah sing mangan gamelane sapa oh iya lah iya arek gendeng iki sapa awakmu lah berarti sing gendeng ora aku tok to trik lah sapa Mas Yoko yo melu gendeng kok iso lah arek aku gendeng aja omong sing gendeng ya dalange mang lho sore wis ngomong gendeng mang lho ora bijaksana ya kok lho kok iso bijaksana iki lho anak wong gendeng dijak tanggapan kok oh iya bener
Lah iya. Joget sing penak. Masyarakat kene lho nggone wong seni. Joget kleru wis disuraki awakmu. Sik, coba pisan kas ya. Pisan kas. Andeng-andeng. Kok ngono aku. Di sore lambe. Yen tak sawang malah manis. Apa kowe wis ana sing duwe. Sebab keletuk Guri kok sentimen panjak samene kae gak tau roh awakmu dagelan sapa iku ditabuhi gak enak awakmu tapi nek sing ngeruh dilon agak penak coba alah ya nyanyi. aku sing nyanyi Iya kok iso paling lho gak penak didutah ya apa lagune ya apa sih wis kaya sik wis wayah esuk jagone kluro rame suarane kating kemrusuk aku senenge sedulur tani bebarengan padha nandur iso. Tak joget. Joget isor. Nek kene gak penak, jajal jogetan. Lah joget isor kene. Oh iya. Ya. Kene gak cocok. Gak cocok kene. Kono gak cocok joget ning isor aku. Lah panjaya gak ero ah. Sing joget awakmu gak ero ah. Sapa panjaya ngadem nang ngene apa geber. Ya, kono. Kowe cah ayu nganti omahmu. Apa kowe gelem melu aku sejatine dek aku tresno sliramu ayo lele kandha nang tuwa ayo hei ayo wes petuk musuhe. Trek, apa? Aku nangno suarane. Diomong iki mang lho rasan-rasan. Apa? Cak ngeyel cak kutik enek tak gak wenten aku. Iku apamu sih? Wis suwi karo aku tak gendak cah ki kok. Loh, mosok gendakan kuwi lho kok duwe anak loro genek ndase kabeh. Ngawur, anak loro gak ndase kaya kekeane kon niku. Matur nyembah nuwun. Iya, karo Pak Wo sing kagungan dalem karo mewakili masyarakat. Iya. Maca ora kok iso. Kok gedeng aku. Kok masyarakat iki lho. Masyarakat. Mas ora. Kok tak deloki meteng kok. Kok iso? Iki masyarakat endi? Iki Mulyareja. Mulyareja artine apa Mulyareja? Aduh. Yen sewu Pak panitia. Nyawat nggih nyawat, nek kena bathuk mrempul, nek kena dodo bengkok, nek kena weteng lah ngapa kok ngono sik ya? Kembung. Nek kena iki. Ya ampun, ya ampun. Lah mosok njemplange pas sekakel. Ya gak bekne kesasar. Ayo maturo. Matur nembah nuwun didongakne. Ya, Trik, masyarakat endi meng? Mulyareja. Mulyareja sakwise ngenekne 17-an karo sedekah. Sedekah bumi. Iya. Muga-muga masyarakat kene seger waras kabeh. Amin. Sing dagang tak dongakne akeh rezekine. Iya. Sing pangkat ben munggah pangkate. Iya. Sing bojone sitok muga-muga. Apa?
Ya panggasi tok wong dodok kadang plilik ngene. Kok geti aku? Kok iso? Ngawur, sing bojone sitok ya ben sitok. Sing ngadu pitik muga-muga Ya, Bang. menang. Iya. Kok menang dikeki aku. Disangoni kan. Aku ya seneng kok. Ayo matur karo Bapak RT, RW, lingkungan, LKMB. Lah kon iku lapes gak ngomong mbok ngomong. Lho aku ndromos koyo ngene kok iso. Matur nembangun Pak RT, Pak RW, Iya. Pak Wo, Pak Bayan. Heeh, BPD. Iya. Ya. Lan liya liyane. Matur nembangun pun ngrawuhaken apa? Wayang. Lah sing ngarani damen sapa? Dalangi sapa karo? Lho, kene wis kenal kok. Sapa? Sapa meng? Pak ilingin. Pak Basir. Dudu. Lawames Dalang Pak Sahid. iya, betul. Muhammad Sahid. Muhammad Sahid, tapi guru ngaji lho ya. Lho delungkas to, Bos. Delungkas. Nandi? Ngulon. Nang gone Mekah, Madinah? Gak. Nandi? Guyangan. Ngulon tak tungakne muga-muga ndang munggah kaji. Ya ngono kok iso. Tanggapane rame iso munggah kaji. Amin. Sebabe apa? Kayane kaya sing barokah. Amin. Lah wis numpuk nek digawa nang Mekah. Iya, kok iso. Ya iya. Nano nino nane nane nino nane ni nane nane nano nino ni nane nane Nano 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 nano. Gendeng apa ku? Roh aku. Apa? Nano nano. Lho ket mang yo nano nano. Ayo ndang bengok. Nano nino. Ayo. Isin aku. Meringis kayak garangan. Imbangane awakmu Apa? pedet. Alah garangan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Asik. Salatullah salamullah ala yasin kabibillah. Aduh. Kok gak terus. Lah iki kepinuku saiki. Sebab zamane wis zaman kaya ngene, zamane edan ya. Iya. Bumine bumi wis miring akeh menungso uteke sing Miring tur ora eling. Ya. Lah iya. Anane gak eling sebab dientup kala Jengking. ya. Rungokno. Nek aku nyanyi jawaban. Tak jawab nyanyi kok. Eling-eling menungso aja nganti lali. Ora. Aduh. Cetoki kok geting aku. Wong dikongkon jawab kok iso. Nerusne ngono ta? Iya ya. Ya. Iya. Oke. Eling-eling menungso aja nganti lali. Besok nek urip bakal mati. Nek wis mati dirobong sanak pamili. Dipendem jero diapit yu ngatemi. Aduh. Ayo kotre. Lah apa kok diapit yu ngatemi sing bener dihimpit bumi. Lah iya bumine yu ngatemi. Oh iya. Piye ta kuwi? Rungokno neh. Endeng kubur ora ana sing ngancani. Bulak laban padha marani. Nek marani gegirisi. Demit setan mlayu ngandul yut ngatemi. Kok iso? Entupe sapa? Ngentup yu ngatemi. Aduh. Salahne kok geting aku. Ning akhirat ora ana raka adat. Ning akhirat ora ana randha minggat. Ning akhirat ora ana meja belian. Anane godhone Pak Somat. Ki nggodo sapa? Yu ngatemi.
Bolak-balik yo ngatemi ae kon. Lah aku seneng karo yo ngatemi nek. Tak aduh. Aneng rokok akeh penggoda. Ula kabang kodho uga ula. Jejogetan lagu neraka. Mayite mlayu nyolong kumpa. Ki ngompo sapa? Yung Ngatemi. Bolak-balik kok yo ngatemi gregeten aku karo. lah yo ngatemi suwi ra dikompo. Masa Mayit mlayu ngompo yung ayo ngatemi. Sing kan iki, lagu iku jelas gak iso. Lagu yang bernapaskan Islam apamu gak iso. Sing iso lagu nona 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 no nena nona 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 noni nona ne nena nona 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 ya. Iku lagu apa? Anomanobong. Apal ya aku. Apal. Tapi saire diganti. Bah mbok ganti bah gak. Saire diganti kok. Iya. Kok iso? Kok geding aku? Rungono. Ana omah, omahe sapa? Ana omah-omahe Pak Wuwo. Sing paling gedhe ya omahe sapa? Cah iki lho, sing paling gedhi apik omahe Pak Wuwo. Ngkel ae cah. Ditambahi bayaran ngiler iki kok iso. Sapa ngiler? Ngowos kok. Ana kandang yen Kandang. ki wadah apa? Ana kandang trik dinggo ada sapi. Sapine sapa sing paling akeh? Sing paling gedhi sapine Pak Wo. Oh iya. Sapine gedhi Pak Wo ning Ya, kuwi. ya akeh kok iso. Akeh, ya. Gak sapi tok, jangkrik barang ya. Jangkrik dhewe. Jangkrik sing dingu kok iso. Wah, tanku lak ngelokne aku ya. Kok iso? Guyu jeloke meteng kok. Kok iso? Guyu. Ana kurungan dike wadah apa? Ana kurungan trik dinggo adah manuk. Manuke sapa sing paling gedhe? Pak, Pak Wo turu pogong. Turu yang ini. Pak Wo nek wis dagelan ini gak ngrungokno. Paling gedhi. Delok kamar yo, delok kamar ono. Sik Pak Wo, tak delok sik. Delok. Kok gak krungu. Kenek wonge. Wong ning badas. Lapor nang badas iki iso. Mbok, Tak balenane. piye-piye? Ana kurungan ya, ki wadah apa? Golek sapa? Ana kurungan. Heeh. Go ada manuk. Iya. Manuke sapa ya sing paling gedhe? Meringis kaya Sing garang. paling gedhi Ya. manukku dhewe. Kok iso? Aku arep muni ngono ra wani. Nek ngono awakmu muni ngono wani digemplang boto begini Pak Wo kan temenan. Yang paling gedhi manukku dhewe. Padahal aku cumpilik lho. Ndandut iso awakmu Oke, temenan. Sing lagu lawas tapi masih dikenang. lagune apa? Lagune. Piano iso kan? Alah lah. Iso. Iso. Ya apa iso? Lagune sing ngene iki to. Ya. Paino mari mam iki to. Piano mari main Dile, ta? piano. Wis dileh ta? Ya kebiyen ya iku kok iso. Oh, aku gong lahir iki. Yo, ya wis kok iso. Lahirku duduk bareng piano kok. Bareng apa? Maling. Ngawur kok iso. Piano mari main piano. Heeh. Menyanyi diiringi dengan Piano menari diiringi dengan piano. mi dudu so dudu mi. Mi ndekemo tak dekemi. Kok iso? Salah nah. Gitare taroro tarore. Oh alah ngono to.
Lah lagu piano iki ya menggambarkan murid dan guru. Saumpamane aku muridé, awakmu iso? Lha ya pinter kene guru e. Guru kok iso. Kene nek sore mulang kok. Mulang apa? Karate. Guru ngurang karate iki lho. Ngurang bocah cilik-cilik. Nek muridé takon wajib jawab gurune. temenan. Ya piye to? Wis tak takokmu. Wis tak takon sak pretele untumu lho. Pak Guru, yang ini apa namanya? Sing di Yang ini. Yo kok iso. tok botak batuk. Lah pinter iki anake sapa rek? Anake mboke. Kelas pinten ya? Nela kecil Pak e. Sanune pinten? 1000. Damel tumas napa? Susu. Susune sinten? Bojomu. Ketumbas susune bojoku, aku dhewe gak tau mie kok iso. Kok iso? Lah saiki ngene lho Trik lho. Lah kok? Aku nek kene lho. Lah men nang kene Kok iso? batuk. Iya. Apa Guru? Yang ini apa namanya? Rung irang irung. Pinter anjene. Aku le abot-abot Apa Guru? Yang ini apa namanya? Iya. do do da do do. Apa Guru? Yang ini apa namanya? Teng wetang weteng. Iso. Pak Guru, Ye. yang ini apa namanya? Ongko kan? Piano. Takon kok piano nek kok iso. Lagune piano to. Lah iya tapi Pak Guru, yang ini apa namanya? Piano mari main piano. Loh. Iku duduk piano kok iso? Apa? Aku jane res jenenge gak ngomong aku. Lah apa? Pak Guru, yang ini apa namanya? Tak jawab ya. Iya. Nuk monak manuk. Oh iya bener. Betul nek iku. Ya kontrak gilani. Teko kok kene sampe rene. Mbok rasake kok iki yo nyapa. Lah sing iku paling permono ya kok iso. Mosok nyaur yo Pak Guru tekoni nuk monak manuk ngono. Gak pantes ngono. Jemberi. Tak kandhani. Apa? Iki apa awakmu nyanyi jen? Hah? Pamundutane Pak kami tua sekeluarga. Heeh. Awakmu nyanyi apa tene? Lho. Lah aku ki nyanyi sembarang to, Trik. Heeh. Nyanyi sembarang aku gak iso. Lho. Iso tak gak iso kon? Iso. Lho iya kok iso. Nyuwun apa, Bu? Nyuwun lagu napa? Si. Apa? Iki mang pawon njaluk iku. Sidorondo. Njaluk gubuk Kasmara. Gubuk Kasmara. Ayo didelono Mbak Rina. Rina. Deh. Aku sing nyanyi jadi. Iya, oh iya sih lali aku. Engko mbok potong selawe gak nyanyi. Enggak iso. Dibawani. Iya. Tak pinten Mas. Ayo, Ding. Suara kok penake pun tak montor. Ulem. Nyingkar. Tak nonton. Nyingkur. Dululeng. Kan iki golek apa? Nyingkar. Jak banyolan. Nyingkur. Iya, ya Allah. Wiwitane nyingkar. Nyingkur. Abet-abete bayar beda motor yok ngene iki lho. Lingsem yen kemutan. Dololeng. Lapo arek iki rusuh ya. Ya. Lah ya gak enak rusuh ya. Lelampahan kang kawuri. Tresno tulus nadyane
gubuk asmara yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak nggolaran nang cagak kebak tulisan warna abang cekutrik tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot-abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rino catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga larang nang gubuk asmara kita bergoyang bro asik yang lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak ngolaran neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih rawan jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andum tresno penake piye tanpa bantal tanpa rasa gak penak kok penak bota-bote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nanti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tembang jangkrik nganti gagat rino yo sabar to bos kono karek ngrungokne kene bosok lah iya ya apa sesuk gua adu pitik ya catetan sajroning ati datan luntur malah merak ati enak aku kowe dadi garwa mergo leren nang gubuk asmara. Mas, aku melu dalangi gak dibayar gak apa-apa. Pokoknya nak joget seneng. Iya. Ayo. Ayo. Kono
diangkrek kene ngenang ngene gak kena. Lah, pamrutane sing Apa? terakhir ki ya lho, gelang kalung. Gelang kalung. Genti awakmu setrik sing gendeng. Lah ya sing tak genti bar aku Meneh kanggo nggone Ndonowari, Kecamatan Karangploso. Aku ora apal iki lah. Iso. Diwasat bener kok. Gelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti saklawase. Apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan saben dina mung tak rasa mung sliramu dhewe ora nate krasa. Apa kowe ora getun najan urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing mari. Gelang kalung dadi saksi muga sliramu yen ra bakal nyidrani wiwit donya nganti akhir mung sliramu sing tak pikir-pikir. Matur suwun. Kang Ejal. Awake dhewe matur nuwun banget. Matur mbah nuwun karo masyarakat. Pamirsa sing gelem nyematno keraya-raya teko nang Mirsani pagelaran dalu menika. Muga-muga barokah. Amin. Ya, hari apa jenenge Suro. Ya iki sedekah bumi karo memperingati HUT RI kemerdekaan sing kaping 37. Tanpa kekompakan masyarakat Mulyarejo tidak akan terjadi wayangan sing kaya ngene. Tenang. Tidak akan terjadi campur sari sing kaya ngene. Ya. Mbok menawa ana kelupatan awake dhewe. Heeh. Manusia tidak sempurna. Bener. Kadang-kadang enek salahi, kadang-kadang enek bener. Benere. Kaliwat ayo kita bersemboyan sesantine ya apa? Jaya-jaya Wijayanti kali klirik ing sambikala sekali merdeka tetap merdeka.